Bebu prek rana. Jo. Wis Jo, sing sine Jo. Alah genti sing ijo. Alah. Terus. Jo iki Jo. Selamat ke Jo iki. Modar. Puter. Bobotmu ku pira to, Nduk? Aku mek selawe lho, Mas. Selawe. Selawe ku kabeh taikune tok. Iku netok ya apa? Kok yo iki tekan iki yo abote mbah. Ngantek. Oh. So apa neh iso gendong niken. Rono lho yo nyeblok rono. Terus Mbak Ima, Mbak Yosi, sing kuning-kuning Mbak Deni, Mbak Ida, Mbak Indri, Mbak Lila, Mbak Melani bintang tamune sing nganggo ijo. Sopo Mbak Niken Salindri. Uga karo Mas Julang. Oh iya. Coba jorene sik Jo. Engko bar kowe ngadeg karo Mbak Niken Bu Wakil Bupati diaturi munggah. Dur. Oh iya. Ya karo dikancani Bu nganu kok Bu Kades. Iya. Aduh. Jan. Lho ki ora ditabuhi nglunyur sak karepmu dhewe. Lah nggih nek kok nek ditabuhi nek ora. Iya. Kancani sapa-sapa masuk Pak iki. Ngono ya. Nggih. Jumeneng Jo. Nggih Pak Ikit. Sowan ana Menawan mengucapkan apa dateng warga Menawan. Selamat bekerja keras malam hari ini untuk mewujudkan Menawan makin sejahtera. Amin. Desa wisata ngene iki. Wah, mapan lapangan lagi dibangun. Elok banget. Wayang sing mirsani kuwatah Pak Ikit. Heeh. Mobilku tak parkir nang Rah Tawu kono. Kirene nggo mobil po? Lho. Nunut. Oh, nunut. Lah kok nek tak parkir nang kono mundak ditelepon nomor 00 ngono. Alung tak parkir nang ringgone Rah Tawu wis bebas. Ndongake napa dateng warga Menawan mriki Mas Jolan? Ndongakno neh ya Allah nggih. Dadi yo desa sing gemah ripah loh jinawi Pak Ikit. Amin. Ilang larane karek warase. Amin. Alhamdulillah. Bebu Elinda pun kondur to? Sampun. Nggih pun ora apa-apa, bulurah ya ora masalah. Kowe ora ijen nih dikancani karo Mbak Niken Salindri. Sinten, Pak? Nduk Niken. Wah, oh sing viral niku. malah biyen iki isih cuwilik nyemplek ngono iki saiki wis semono dlondong semene gedene. Piyuh, petuk pisanan iso kaya undi-undi Pak Ikit. Lho, biyen melu aku isih cilik SD isih semene iki, Jo. Lah, isih semene, alah SD. jenengan roe dhisik aku. Isih semene bareng saiki kok wis semene. Lah niku jenenge Wis berbobot. 157 cm dhuwure. Iya. Jenengan roe niken iki nggih dhisik kula to. Masa? Jenengan roe wis sakmene aku agek ditokno mboke wis lho. Pun ngerti kula. Iya. Ya Nduk Niken Salindri ben jumeneng sing dianti-anti para penonton. Nggih. Aja ninggal aku trimo bonceng. Selamat malam, Nduk Niken. Selamat malam sugeng dalu Om Iki. Pripun kabare, Nduk? Alhamdulillah pangesune panjenengan kula sae. Alhamdulillah. Alhamdulillah minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Kelas pinten sakniki? Saniki pun kelas tunggal SMA Om Iki. Kelas 1 SMA kok semene gedene. Wah, saya ayu kowe. Terima kasih. Nek kok waras Mas ya bar impus yo mengarani ini kan yo ayu. Lah iki sak anakku dhewe lho, Jo.
Ge. Kok kowe kok kesane kaya cemburu piye? Ya sak anake ra mbiyen lah nek iki ya sak anane. Saanake kok saanane. Lah nggih wong anake iki ya iki. Sekolah sing pinter nggih Dek Cahayu. Inggih, Om Mikit Muga-muga pangesune. dadi apa kuwi sinden sekondar. Amin. Ora sida dadi dokter cita-citane. Loh, sias. Sida. Dokter kecantikan. Dokter kecantikan. Ya. Nggih, sok ben dadi dokter kecantikan julang di otopsi ya, Dok ya. Iya, di anestesi. Heeh. Di anestesi seluruh badan. Pokoke diotopsi ngono kae. Rapopo nek sing ngotopsi niken aku rapopo tak pasrahno. Kowe ngerti ngotopsi artine apa ora? Ngotopsi niku nggih dipacaki niku ta Wegit. Ngotopsi iki ngodol-odol mayit. Diodol-odol niken alot iki mesti. Diotopsi niken lagi diperiksa, wah maneni mesti. Kowe wis mati kok. Oh mati to? Berarti otopsi ini ngurusi batang, Pak. Ngurusi batang. Aja ora lah. Ora diotopsi ora apa-apa. Dongake Julang panjang umur. Nggih, amin. Muga-muga entek wong dekne urip dhewe. Nggih, amin. Aja to, Nduk. Engko ning kene aku jogetan karo sapa ya sak umume ngono wae. Nggih. Iki lho do ribut-ribut iki lho. Aku ya bingung iki. Ya dijelasne to. Rene lho Mas, rontok ndledek rene lho Mas. Kene. Kok rada diledek. Kok iso rada ndletek iki lho. Lah, piye gek Ya ning kono ngomong iki ya? sing ngarep ki, sing ngarep linggo, sing mburi mulih. Lho aja ngono, Dok. Lho bocah iki piye? Sing arep lungguh, sing guri menyesuaikan ngono, Dok. Menyesuaikan berarti ya duduk. Ya Pak Egit, Dalam, alhamdulillah kita bisa ketemu lagi sekian lamanya. Terakhir ketemu nggih Ponorogo. Ponorogo. Nggih alhamdulillah niki mau mboten janjian to Mikit? Ora Kita janjian. sama-sama ijonya kan? Oh iya, berarti kita ya sehati ya. Iya, sehati. Ijo ki artine iki lho jodone. Nah, Ya. Eleh, andane mau nek ndik cilik anake saiki sakanane. Sinden-sinden do serik ketika tuwek, Pak, tuwek eling. Ayo. Iki yo anakku. Birno to ya. iya, anggap wae iki bapakku ngono lho Oh. Pak Egit ki. Ya, ya, anggap ae bapakmu. Hmm. Piye kabare? Alhamdulillah bagus. Saiki kok tambah. Sampean saya suwi nek kemajuannya lho apa iki majalah. kemajuane wong Saya suwi saya bagus ya toh. matur nuwun Saya wangi. Age awakmu tok sing muni bagus sumpah. Saya kemajuan. Sing maju apane, Ken? Untune. Iki untune lho, saya kemajuan lho sampean tambah bagus lho Ya, ngono kuwi. jenenge wong lanang nek maju untune lumrah, nek wong lanang maju susune nek iki malah bahaya. Dadi nek awake dhewe iso ketemu keadaan sehat iki seneng. Seneng. Apa meneh ning anu apa? Sorry lho, Bro. Ini kita berada di Iku sing nom-nom HP-ne dadi pendem. Lah ngopo dipendem? Menawa iri sepurane kalah rai menang nasib. Iya ora Nduk. Wong nasib iki Gusti Allah nek gawe iki ora kurang-kurang. Heeh. Kae foto-foto tok nek aku lho iso ngene lho kandhani. Lah kae penontonnya lo gur iso nyawang ora iso foto Ora ya iso toh. foto. Paling ya nyeluki Mbak Niken ngono tok ya. Tapi lek Mas Julong kan iso ngrangkul-ngrangkul. Iso. Adewe mau urung cipika-cipuki. Iya Allah, iya. Iya ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Engko muga-muga aku jek urip ya Allah. Aku dak ra ngipi ta ya Allah. Nes sayang ya Allah. Sepurane lho wong omah ngamuk ya latine lho. Sing penting ning kene berhasil aku. Sepurane lho Yang sapa? Eyang Uti. Oh iya. Oh sampean wis duwe yang to, Bake? Eyang Uti. Oh, tak kira lek wis duwe yang. Rapopo, ya nek timbangane ana sing dipilih ya dipilih to, Nduk. Ya Sing wis. kae pancet mengucapkan apa hari Mengucapkan ini acaranya Sedekah bumi, Nduk. sedekah bumi. Di desa Menawan. Di desa Nawan. ini? Menawan. Menawan seperti wajahmu. Ih, aku jadi kemaluan. Wis, Jadi malu. jadi malu aja dikei ketok mumpluk. Malu. Iya, aku jadi malu. Nggih, Menawan. Semoga desa Menawan menjadi desa yang maju, menjadi desa yang jaya, Amin. menjadi desa yang lestari, Amin. guyub rukun, gemari pahlo jinawi, Amin. gotong royong, dan Amin. semua warganya menjadi kompak. Amin. Insya Allah
semuanya. Kamu aja lemes-lemes tuh lek ngomong. Lah aku ya insya Allah semoga lancar-lancar saja. Ku wedi aku suwi ra ketemu ya malah. Kangen ya Pak De ya. Kangen. Kok Pak De? Pak De. Aku diundang Pak De. Aku kok Pak De. Lah kudune apa? Mbah. Bosok dirangkul darani Pak De. Sayang. Iya sayang. Iya, saiki Domeri ya. sayang mereka kelihatannya benci sama aku. Enggak sayang, itu mereka itu menyaksikan keindahan cinta kita berdua. Krungu. Sayang, Iya. kamu kalau ngomong jangan deket-deket aku ya. Kenapa cinta? Ababmu bau badek. Iya. Sayang, memang aku Itu makannya nyambe sayang. itu tadi di transit makan batang. Kamu geragas sekali ya sayang. Aku yo mangkel panitia we. Kenapa? Pak transite teng pundi digawa menggak jebule diduduhke kamar mandi. Ya bener toh? Monggo salin teng mriku. Lho kamar mandi Pancen belok bener, kiri. Ora kamar mandi tenan. Akhirnya aku yo salin ning kamar mandi aku santai. Anggere ana wong mlebu karo ndelok, anggere ana wong mlebu karo ndelok. Aku tetep karo santai. Oh jadi mau berubah. Mbak, Nduk niki Iya, nganu. dalem. Gandeng asmane Bu Kades itu Putri Lestari. Nggih. Tadi kadang-kadang panitia semua request lagu Lestari. Oh ngaten. Nggih. Lestari dibawani pelok, etok-etoke gandrung karo julang. Bawane Oh ngaten. bebas. Nggih, nggih. Ya Allah, aku gak ngipit to ya. Ya. Oke. Dibangun. Sayang agak ke sini sayang. Mereka biar tahu. Apa ngene tok ke iso demek ya yang ya. Ayo, bawane sembarang. Ya, ki bawane Dimas Niken Salindri aja ya. Cocok. Ketibane Lestari. Oke. Walah deme kaya bar kerokan ngene. Dimen Lestari Bu Daya Sandi Asmojo. Oh, nggih. I. Nah, Bardi terus. Dimas. Oh Dimas, heeh. Dimas Bardi terus Dimas. Iya kowe kok tuk-tuk barang. Lah kuwi jenenge promosi. Oh, promosi. Aja di ngono-ngono Lah, pesane. ora kene rampung kono melok tut. Lah, ki Bu Lurah katuran munggah, Jo. Nggih. Nggih. Ya Allah, monggo Bu Lurah monggo. Suwi ra Oh, kepanggih. Bu Lurah niki. Nggih, Putri Lestari. Jenengan bawa Bu Lurah tindak mriki. Masih Jenengan, Mbak. nang kling cahya niraka eksi. Cair. Lungguh kene, Jo, lungguh kene, Jo. Iya, ora roh ki mang piye. Ya Allah, muga-muga nyandak ya Allah. Yo nyandak dute Bu Lurah akeh kok. Nggih. ya Matur Allah. sembah nuwun Bu Lurah. Lho, Matur jenengan- nuwun, Bu. Lewat mereka Bu nggih, sampun Siap. nggih. Lho iki ora ketok piye, Bu? Oh, sembah nuwun, Bu. Matur sembah nuwun Bu Lurah. Bu Lurah. Terima kasih banyak Ibu Ya Lurah nggih, Allah. matur sembah nuwun. Terima kasih banyak Ibu Lurah. Neh kok tak imbul 50 gak. Iki lho, Jo. Ngasto-ngasto mikrofon. Bu. Mengke riyen Bu, mengke riyen. Pun iki suarane telas. Pun, mboten. Nggih Bu ngeten. Lurah mboten badhe joget teng mriki. Ya. Nggih, Joget. nggih, ngentosi mriyen nggih. Kepala Dinas Pariwisata. Monggo Pak Camat kalih Kepala Dinas Pariwisata. Sak dan Ramil ya. Nggih, Kapolsek dan Ramil. Iki sing matur Bu Lurah lho, monggo. Pak Parwito. Oh, nggih Pak Parwito, Pak Suparwito, Nggih. Kakak Ibu Lurah. Nah, Pak Monggo Parwito, katuran monggo. minggah dateng Bapak panggung. Suparwito, Nggih. Bu Kadin. Terus kayak Mbak Niken. Nimas mesti kaning
Kades Terban nggih rawuh menika Oh. Pak Supeno. Pak Peno Sugeng Sembah nuwun. Sugeng Dalu. Rombongan Pati Nggih. Ayam komplit iki. Nggih. Monggo Pak Peno niki katuran derek mriki ngendikane Bu Lurah. Pak Peno terus Pak Supar pundi Pak Supar. Halo lo. Pak Supar monggo. Ki jenengan nek ora tindak Pak rene. Suparwito. Pak Wito. Nggih. Ki jenengan nek ora tindak rene kanca-kanca rugi lho, Pak. Monggo, Pak. Pak Camat nggih, Bu. Pak Camat wonten ta? Nggih. Monggo Pak Camat. Terus nggih, Mbak. Kenyakang saking Malam ini disiarkan langsung live YouTube Sigit Channel dan channel-channel lainnya. Ya. Sigit Channel tok hampir 3.000. Alhamdulillah. Ada 10 atau berapa channel gitu. Iya, Malam hari ini alhamdulillah. total tadi yang melihat live dari Desa Menawan ada 17.500. Alhamdulillah. Ini nek orang nanggap Sigit Channel ya. Walah tenan, Pak. 1.700 mbok kok loro nanggap. Nah, Monggo, Bu. Nggih. Salawi nambang beksa wes kacakup. Sugeng dalu Ibu. Bu Kadin. Nggih, nderek tepang Bapak, nggih. Iki Bapak dadi kombuser. Dadi polisi saiki. Bapak Dedi Orang Kobuser. suka bruser. Ora ana iki kobusere ora ana. Iki kok yo Pak polisi Tapi asli. saiki wis rada tukul Pak Dedi kombuser. Kuwi dudu Pak Dedi kok bruser. Kandhane iki dudu. Iki Dudu. Pak Yanto. Oh, Pak Yanto. Kok kenal Jo? Niku riyen sakleting Pak iki. Sakleting sekolah ning Akpol. Nggih, terus tugas teng kene Polsek mriki, kula bagian dalam panjenengane bagian Bagian dalam ki sekretaris. kok sekretaris. Lah apa? Ya sing dihukum iku, Bapak. Oh alah. Nggih. Ah iya. Iya cocok pantes itu ya. Siap Bapak, kula pun insap. Ki biyen jare mau maling tampar kok iso nganti dihukum ki apa? Lah rak niku lho, Pak, maling tampar dihukum kena 6 sasi. Sebabnya apa? Lah tampar iku cekatut sak sapine kok, Pak. Sret ngono metu lho sak sapine. Iya Mbak nih kan. Linambaran jiwa tama driya sumarah mring Gusti. Lagune Lestari muga-muga Desa Menawan yang dipimpin Ibu Tri Lestari Amin. saged guyub rukun kompak selalu sedaya warganipun pinaringan Amin, sehat. ya Rob. Amin. Gampang genipun golek sandang pangan kinayuman dening Gusti Allah taala. Amin ya Allah. Lestari cok. Dados. Mriki Bu, Nanti mriki Bu. Sang Dewi katon lam-lami ambabar wangi semi arom kembangi melati dasar bolani dadari Mangkakas satya rumaksan Allah sasat
Desa Menawan bersama Bu Kades Tri Lestari dan Mbak Niken Salindri. panjenengan sehat selalu. Bu Lurah sing budaya jogete iya. luwes. Jogete apik. Wis pokoke duwe Bu Lurah koyo ngene iki wis. Ndak rugi. Ndak rugi, masyarakatnya terhibur. Iya, Bu Lurah kulino dancer. Iki mesti benisuk mesti Bu Lurah mengadakan acara senam pagi. Iya, dadi ning kene iki senam pagi nek kono-kono kan dadi langsing. Bisa, tapi nek ning Menawan kene senam pagi dadine bunder. Lah kok iso?
Kok iso? Ya kan sehat. Oke, terima kasih Matur Bu nuwun, Lurah. Bu Kadin terima kasih. Oke, mungkin Sama. apa Bu Kades sama Bapak ada permintaan? Terima kasih Ya, Pak. terima kasih. Bapak Iya, Polri Bapak, ada permintaan ya. lagu napa mboten? Pak, Ibu, Pak. Ada permintaan lagu apa tidak? Pak Dedi. Manut, Pak. Terima kasih ya Pak Pak. Dedi nggih sembah. Niki Pak. napa lho, Pak, Pak? Ada permintaan lagu ndak? Ndak ada. Pak. Pak. Nggih. Alah. Sembah nuwun, Pak. Sampun. Oh, aku seneng nyawang bapak nek. Apa lek kena lampu mencorong iso ketip-ketip. Apa ngono, Jo? Ora pareng iku atasanku. Pak. Nggih. Ora pareng iku atasanku. Ya apa? Bagian nyekel LC. Nggih. LC itu apa? Pak Yanto ki atasanku mbiyen nalika ning gone. LC ki apa? Polsek. LC ki lembaga sosial. Sosial kok cocial. Lucu, lembaga seneng. sosial. Nggih, menika lagune jumbuh kalian asmane Bu Kadin. Iya. Lestari. Matur nuwun dhumateng Bapak Suparwito. Pak Wito sembah nuwun. Ingkang agem batik menika kakakipun Bu Lurah. Oh, ngaten. Sing pundi? Sini Kang. Sing ngajeng, daleme Pol. Kak Pol ngajeng. Lah, Oh, nggih. Berarti niku mau kula rias teng daleme. nggih leres. Nggih, Bapak alhamdulillah. Daleme Pak Wito. Kula Pak wau Wito. teng gone kamar mandi. Ya ora apa-apa. Lah salah kowe diampirke rono ya ora Sesuai iman. Iya, aku ning kono malah ranti iman nduk anggere ana wong pipis ta delok ngene. Ora apa-apa Mbak, langsung mau kula ora roh aku. Paling sampean dikira penjaga toilet paling. Ora aku malah dikira sabun tak kandhani. Kok Masa? iso? Ape ana wong raup aku mau ape dienggo raup. Ape ana wong dienggo. Tiga wawi. Ora. Ih, kok senengan. Mau ape pas dienggo kuwi aku ceblok ning kolset. Ada request menika saking. Nggih. Wah, nggih kunjuk Bapak Suparwito. Iki ono sesideman. Iya. Enten podang kuning milih salah tunggal. Nduk niken. Manut. Manut. Nggih. Oh, nggih. Niki alusan to? Nggih, Om. mengalus mengke disigrake. Kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club CFC nggih sami nobar rawuh sedaya. Matur Nggih, nuwun. alhamdulillah. CFC Kudus Mas Utomo. Utomo, Wis nyepake. Wau pun ngopen-ngopeni. Nggih, Dikekno mangan, dipendhetno banyu. Balah aku ngombe mau ya lumayan masih tak kira banyu mineral malah kok padasan. Wong edian. Kok adem Mas, nggih kok padasan. Apa Om? Podang kuning nggih? Nggih. Dibawani ya. Sesuai bajuku, podang kuning. Ijo iki. Hah? Podang ijo. Niki neng kuningnya Oh iya. Pokoke iki manut ae. Nadyan wujud temong peksi. Mbak Niken ora dhewekan ning dikancani. Sinten Pak Dik? Karo Mbak Eni ya. Oh ya, monggo Bu Eni. Yang kene. Ngono mosok kon nanting yo. Yuk. Rasane. Lah aku mau ora ditampani ngono. Iki nek kadung lungguh ngoyot kok, Nduk. Ya sini sayang. Ngoyot nih kayak gedang ngoyot. Alah. Bareng tuwa kok ngrekasake wong akeh. Pripun ape ngadeg kok angel kabeh kene. Kene. Alah. Alah wis ora katokan ra apa-apa yo. Menakno wiru, Mas. Jo kene. Iya kok yo melok neh ae. Piye, Jo? Antarane jejer Niken karo Mbak Eni kuwi bedane apa? Jenengan iki tanglet napa to Pak Igit kok yo Niken karo Mbak Eni lah Mas yo mendem yo milih Niken. Yo apik iki. Kok dadak nganggo mendem barang. Lah ya, emang aku gelem karo wong mendem. Lho, kuwi rungokno. Syukur. Ya karo wong waras ora gelem karo wong mendem. Wis yo sanane sing penting urip ngono lho kok yo. Emang emang gue cewek murahan. Rungokno. Piye? Saman yo aja gelem dikonokne lho, Mbak. Iki 300 wis dadi regane kok.
Ora apa-apa. Ora usah demak-demak. Syukur. Lah iya. Aja ngamuk. Dia mau digelemini kene terus demak-demok. Alah, Saiki. Sampeyan mosok gelem karo laran ngene, Mbak, Mbak. Wis 7 tahun setengah karo Jolang. Iki Masa piye to, Nduk? Anake sing pol ngguri iki karo aku. Apa? Takon ana kecitoke kembar aku. Masa Iso. Coba. Nduk iki kan terus nduk le bawa, Nduk. Iki nikan iya. Nano. Apa ya? Kenek ndoke Pak iki. Kuwi tegese Mbak Eni cemburu. Kok iya ora tanggap lho ya ana ya ini iki. Iki kan niken kan isih bocah perlu bimbingan. Lho bocah lho sampeyan yo doyan. bimbingan opo ra mbok warai kat mak tok. Syukur. Ngono kuwi lho, wong Bimbingan tuwa-tuwa. belajari nyanyi bariki arep apa Oh, iya. lirike ngono lho, Ya, kuwi bariki bimbingan. Alus, iya enggak usah. Lha wayahe Mbak Eni kok. Iya, payah kene. Tuwek ora sadar. Mutiar. Piye? Amuk, Mbak, amuk, Man Mbak. yo. Wis aku wis Ngomong mau apa? suwi-suwi karo iki. Ning omah iki lho sayange karo aku jare. Ning omah saing karo Mbak Eni, bareng ning kene karo Niken. Wong kok mencela-menceli. Kok ora kena. Jarene wis gak doyan karo sampean, Mbak. Iki mangus tak ombeni CTM 2 kilo kok tangi meneh lho. Ya, niken. Perasaane lho. Jare Ora. sampean wis Padha-padha kisut, wedoke. jare sampean wis kisut. Lah aku lo kisut, lha iki malah pipine diwiru. Omongan Dek sosise koyo walit. Soale-soale sudah layu. Layu lho layu. Mas, aku iki wis tuwa. Nek mbok banding-banding ngono kuwi lara atiku Mas. Iku Astagfirullahaladzim. senengane care iku kene lho lah. Kene. Ati ki ning dhuwur. Lah iya. Ati iki nang kene. Tak nggo mlaku rene ploro tok. Lah lah, lah. Atimu sepiro? Lara. Ya wis. Wis. Renun saya lho Pak Sikit. Jo. Candak, Jo. Wah, ini lakon bunuh diri. Nun sewu Pak Ige. Angger suwe gak dimik ngoten terae. Kok ngedan. Bareng. Tuwek iki duwe perasaan Mas. Jo. Candak, Jo. Aku lho cara ora mbayangno mbak-mbak iki bulurah mau gendong aku. Ora pareng purik, nggih. Aku bunuh diri. Aja aku sik sayang. Sayang apa? Nyatane aku Aja. bunuh diri. Anjlok iki nek cendhek men le bunuh diri. Ani. Ning ndi Jo, Eni Jo? Ani, duka niku nuncep ketok-katoke, Pak. Ani, ora pareng. Mau coba ketok katok endah, sirane ngisor mau begagah ngene. Lah, ayo ora pareng yuk, mantuk. Ayo mantuk. Ora ketok. Ayo mantuk kok kaya ndek sore yuk. Ayo. Ayo. Alah. Ayo mantuk yuk kok kaya ndek sore yuk. Enggak no. Iki kaya bongkar mes aku. Enggak no. Nah, wis Jo. Kon nembang Jo ben lilih. Nano. Sing mesra kuwi karo Mbak Eni digandeng, ha dibangke. Yo ngalah. Aku nyawang wong loro iki kok suwi-suwi rada piye ngono ya. Rada perih piye. Rai iki wong loro iki ape gawe anak sing ayu kaya kowe kok. Ora iso. Kaya cindil. Ra ngandel, ra ngak. Lah nek usung yo. Wis yo. Dan tutukne. Ayo. Iya. Ayo, Mbak. Nano. Alus manis nang sam make. Awak mesrane. Ati-ati luntumu. Untune kena apa? Wong nyantol susu. Nggih. Iki lho kamisol. Sik. Nduk Niken. Kene Nduk. Kono pasangan miskin. Lah iki pasangan padha gatele, lek kene iki pasangan kaya. Nah, sumben
nek karo Pak Igit upama sumben awake dhewe jalan-jalan ning luar negeri. Ah ya. Pengen makan apa tak tumbaske itu. Pengen makan steak tenderloin yang dagingnya double. Wah, oke ra masalah. Iya, nanti itu apa? Sausnya yang mushroom. Wah, iya oke. Tingkat kematangannya juga yang setengah matang iya, busuk ya. Apa mangane kok angel Lah iya, kabeh. iku mudeng ora. Ora usah iri, pokoke ora usah iri. Sesuk awake Aku dhewe tumbuk nek tumbas pacaran niat. tak tumbano sego kucing. Neng luar negeri jalan-jalan ning Jepang paling ora numpak Alphard. Oh tidak. Apa? Kita naik Mercedes Benz. Wah, Mercedes Ayo, oke. awake Limosin. Awake dhewe numpak opo, Mas? Awake dhewe aja ngantek kalah sesuk do numpak Tosa. Kok tosa to? Yang penting padha numpake. Kita jalan-jalan ke Singapura, Iya. Jepang, Ke Amerika, Korea, Amerika. Paris, ke Jalan-jalan. Hollywood. Awake dhewe aja kalah. Iya. Kok jalan-jalan ning Jekulo ning Gebok. Cedak-cedakan Iya tak pasar kesel ya, Mas, Kliwon. ya. Wah kok do ning pasar Kliwon kok tuku. Jalan-jalan nang luar negeri ora hotel sih gile ya. Hotel sudah suti lho. Jalan-jalan. Wong keluarga kok ruwet, apa mangan setik-setik. Angel. Nanti kabeh. kita itu bermalam di hotelnya yang bintang 6. Enam, Bintang enam, 6. enam. Awake dhewe nanti. Awake dhewe nggone pom bensin. Enggak apa-apa, yang penting berdua. Iya, bahagia, berdua ya, Mas Mas. ning hotel dhewe-dhewe ra penak yo. Ning pom gak apa-apa nek ketelak ngombe solar. Padamu kaya tronton. Iya ora apa-apa sederhana kene keluarga sederhana. Mesake julang, Nduk, cedhaki julang kae ora ditembangke ngono. Mambu loh Pak. Ora apa-apa. Oh, darani Dimpet mambu sik. to sampean. Nek Mambu apa, Nduk? Mambu. Lemah. Gak. Aja ngono to Pak, ngesakne lho. sayang mesakne yo. Sakne mambu lemah. Wis mencela-mencelin neh. Iya. Lagian ngalih sithik. Mambu apa nduk mambu. Mambu tanah. Oh iya. Padha ae lemah karo tanah iki padha ae. Terus kayak kan? Wes suwe. Masa minggan kula Nyawang kene seweger nyawang kene kaya roh grahana. Terus Ngono lho. Sampean iki sia-sia tenan kok. justru nek seger karo grahana iki malah menang grahana. Kok iso? Ke grahana peteng-peteng suwe-suwe padang. Lah nek sing seger-seger ngene iki mok bayangan ora kena dienggo tenan. Nek ngene iki lho ya. Iso tenan. Iki ngene iki sok dienggo tenan 50 e mlumah kok, Pak. wirega apa lho jane? Sego kucing. Kok kucing, Nduk. Setikmu mau ya kena dipangan. Kenek lah. Mangan kok setengah mateng. Goleki sipot. Aja mok warai lho. Iya. Sangkem iki elek, ojo ora usah marahi. Aku nek diamu wong ngene iki terus kaget aku mikir. Piye nek mau piye? Si podang. Ya kowe jok sing nembang kowe coba kowe gater-gater. Coba ketokno nek kowe dagelan ya iso nembang. Golek. Goleki. Iya ya ora sambok warai. Ngono kok marah-marah nyapu Lah to? iya, wis tuwek Mulai aku sunan. rumangsaku. Aja purik. Timbang awakmu purik tak entengno patiku. Waduh. Tae wangi. Syukur mutiar. Ngono. Entekno patimu piye? Maksude anu aku mbek kowe enteng matiku nek pisah ngono. Menengae tanduk iki wis urung turu-turu kok. Goleki sipo. Halah iki mbok ngalah wong agek preinan ra gelem ngalah ngono. Sipoda goleki sipodang Pito. Pita Pito. ki apa? Padha ae. Padha ya. Pito. Pita Jenar. jenar hayalah sholat. Wis bingung to. Kok bingung? Lagi dilateni ngono ya Iya iya. bingung. Wis penak kowe penak kowe. Ibu bengah ing
ide numpak Tosa ya. Ben minggu keselulupen piye? Gak apa-apa. Numpak Tosa. Iki biasa kok, Nduk. Biasa numpak Tosa. Ora usah nangis. Aja mbok tepuk ngene. Nyanding bisa. Gaya. Minggu lek panggah heker ning polsek apa piye? Syukur. Rumangsaku kok kene wong nyanyi apa gak Kandanane iki lho tuwek digawe? kandanane angel treo. Tuwek ada. Wis tuwek kok. Saiki ngawur. Diomongi kok. Ya diomongi tapi ora Meneng saking. ae. Meneng ae apa? Sing ngakon sapa punukku mbok demoki terus. Lah sing Iki ngakon sapa? iki wong loro mulai apa aku sing mulai? Eh. Mulai tenan lho aku ki. Golek kesempatan. Hah, aku bareng gendong nikah nek iku lho sing cah kudunge ireng tek ngidu. Kaya gila ngerti kowe. Kok kaya gila getun nek, Pak. Dulur piye? Tak gendong nek kowe ngidu kancam. Lho. Nah, Nah, Oh, bae, embe purik padha rono, ae. embe purik rono. Embe purik rono. Jo. Wis, Jo sing Jo. Sijine Jo. Alah genti sing ijo. Alah. Terus. Jo iki Jo. Selamat ke Jo iki. Modar. Puter. Bobotmu ku pira to, Nduk? Aku mek selawe lho, Mas. Selawe. Selawe iku kabeh taikune tok. Iku netok ya apa? Kok yo iki tekan iki yo abote mbah. Ngantek. Oh. So apa nek iso gendong niken. Rono lho yo nyeblok rono. Kok masamu? Lah kayak karek untal-untul. Lah aku sing gendong iki. Nyeblok rono. Ambek aku kadek Senin Kemis. Yo alah. Alah iki. Kok yo ayo entek yo wis rono. Kono karek ngene. Entake mbak ini. Ha ditelase. Nano. Nyanding bisa dadi tombo Podang kuning karya Pak Darno. Ayo, heeh. Buka saka kibot ya, Mas. Ndoyo Dwi Handoyo. Ayo. Larase Slindro Songo. Yo, dados. Sik, nganggo string. Kok cilik men suarane. Sik. Keki. Hei, keki iso ngorjen ta ora? Nek suarane cilik dipenyetangan iku ditungkak. Sing didungkak opane? Wonge to Pak iki. Heeh. Neno. String. Yo. Mudutmu gregetke wong udut dum-duman kok bangga lho. Bertata. Anggele ising tak
Melani. Mbak Ima. Matur nuwun. Artis-artisnya Cakraningrat. Betul. Iki uga dipantau saka kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Yogyakarta Pak Budi Kuntoro sak kanca. Nggih. Uga ora lali dipirsani Gusti Benowo saking Solo. Salam kagem Ki Dalang lan kanca-kanca Cakraningrat sedaya ugi Mbak Niken Salindri. Nggih. Matur nuwun Gusti. Iya, Pak Afif Pasean Jatirogo ya nyimak. Sugeng dalu. Komplit Mbak Niken nek nembang, Jo. Oh, resrana apa-apa segala lagu diapalke disinaoni. Heeh. Komplit pokoke. Iki. Wah, jan. Iki resepe apa, Nduk? Suarane kok apik, iso ora gampang serak. Resepe apa Napa nggih, julang Pak Ikit? andanono? Napa nggih? Piye nok supaya aku ki anggerake 2 dina niku serak. Biasanya kan penyanyi kan ndak oleh maam sing adem-adem ya toh. Contone. Es ngono kuwi kan ndak boleh, boleh. kere suarane sering ya Oh, toh. iya. Apa meneh maam sing panas-panas ngono Ora kuwi. malah ya ora oleh. Ndak oleh, Contone lek apa? aku malah ndak oleh maam Nah, panas. Contone gak untuk mam panas apa no? Kompor ngono kuwi ndak bareng, korek ngono kuwi ndak bareng. terus? Malah aku ki biasane maem sing adem-adem. Contone apa no? Ben suarane jernih, Jernih. heeh. Gorokane resi. Nah. Mangane adem-adem. Sempak kemamel. Oh, Kuwi. iku jenenge kumkuman. Kungkuman. Nah. Sama jajal tuh jajal. Oh iya, Pak iki dereng nate ngerti menu iku, padahal menu iku kayak martabak cuma rontok jembar. Heeh, rada jemek-jemek Iya, piye iya. ngono. Yuk sesuk coba kowe sik ya, Jo, nek enak Nggih. aku kandhani. Niku jenenge nek sempak enak ku kemamel. entekno kabeh. Nggih, nggih. Tak entekno kabeh. Wah, jan wah. Iki mau wah. Malih nggih Pak Ikit. Oke. Badhe nembang napa coba jenengan sing anu. Mardika mawon. Mardika. Mardika. Ya. Kunjuk warga masyarakat Menawan Menawan. Mbak Niken sing dinteni. Wah, semene gedene kok kelas 1 SMA ya, Jo. Walah, somen kelas. Soben nek kuliah Wah, kuliah nggih 2 mene Pak iki. ya ora kok ya. Sing lagi nanu mawon Hit. nggih. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang. Oh, ayang-ayang. Ayang-ayang karya sapa yo lali aku iki. Karyane sing damel Pak Ikit. Mas Secang. Mas Rica. Risang. Mas Risang. Risang. Oh. Lha memang malah enek sing ngomong sun gondrong ngono malahan. Mbok. Ayang-ayang. Oh, iki lagi viral ya, Nduk. Kunjuk sinten mawon, Nduk Niken, ayang-ayang. Sedayane mawon. Sedaya, Bulura khususnya yang para tamu VIP. Oh, injih. Iya.
dan seluruh warga yang sudah hadir di sini maupun di live streaming juga. Iya, Cahayu. Nanti rencana tahun depan Jolang akan nanggap campur sari Mayangkara Oh di gitu, rumahnya. iya, alhamdulillah. Urunan kalih Pak Igit. Acarane nopo, Pak Igit? Anu, Niku Jolang meh digawe mantu. Ji. Oh, anaknya Pak Jolang. Lho, Iya. anake dokter lho, Nduk, niku, Nduk. Oh, Milo. Le, ambak rupane kaya cok bakal anake dokter. Tapi anaknya sukses nggih. Sukses. Alhamdulillah. S2-nya. Dokter apa? Dokter apa? Khusus dokter dalam. Nggih. Oh, spesialis dalam. Spesialis dalam, dadi ana kanker, ana anu niku bukan jero-jero pokoke. Oh. S2-ne teng Singapura. Niki dinas ning Fatmawati Jakarta akan ditarik ke rumah sakit Singapura. Iya, Oh, sudah. Iki tenan, Dok. Kuwi anaknya sampean. Anake Jolang. Mas yo pakane kaya Loh, botol tapi kok infus. bapaknya kok koyo ngene, Pak iya. Igit. Biasanya kalau anaknya sukses kan Kafe muni kaya ngene langsung enduk madhep langsung bapaknya kok ajur ngono. ya Kak, biasanya kan kalau anak sukses kan orang tuanya kan dilarang untuk bekerja biar anaknya saja. Lah, Oh, tapi kalau sama ini kok- spesial anak saya menyuruh saya bekerja terus waduh. Ayo bekerja terus. Oke, ya. Iya, wis bojamu so Ya, anakmu ya, dadi ya, dokter. Nggih, Pak Ya, Igit, Pak ben Igit. ben sing Ya, otopsi semoga kowe ya, menular. Malah dia ngotopsi iku cita-cita. Semoga menular. Amin. Lu menular apane kok yo? Lah menular menjadi dokternya. Oh iya, amin, amin, amin. Iya. Lagunya Ayang-ayang. Iya, Oh. ayang-ayang. Coba kayak apa? Ayang-ayang Duet ya, bersama Mas Jolang. Niken Salintri. Pak Igit bisa lagunya? Aku tidak bisa, bisa sedikit-dikit tapi. Iya. Iya, Tapi malam setetek-setetek hari ya. ini spesial katanya. Setitik-setitik kok setetek-setetek. Titik. Setitik-setitik. Spesial malam ini Mbak Niken mau menyuguhkan ayang-ayang untuk Iya, warga iya. menawan. Habis sayang ayang nanti sudah apa lagi Pak Oh Igit? nanti Mbak Niken duduk dulu. Oh, duduk deketi enggak siden. eman-eman Pak Igit. Oh enggak, biar kamu biar minum sebentar. Oh gitu. Kamu engkau saya itu kalau minum itu tambah serak loh Pak Igit. Oh ya jangan minum berarti. Oh, iya. Wah, Makan ada aja. bahasa kamongko itu ya. Ya, Iya. ayang-ayang. Coba kayak apa? Bersama Ayang-ayang. Cakra. Iya. Ningrat. Yo. Patang rasane ati kangen nandang sangiting liyan hanyawang aku kowe labuh katresnan kang mas wong bagus tak jalojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Arep tumako ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan dono rapi sonopo bakal tak coba yen durung kepisah mrengkang kuwasa kang mas kowe
luar biasa, Jo. Wah, lagu dewa-dewa. Ayang-ayang kok dewa-dewa. Nggih ayang-ayang. Wah, lagi ngehit iki ya. Nggih. Tujune kok Cakraningrat siap nabuhi ayang-ayang. Wah, Cakraningrat selalu terbaru niku mesti melu. Update. Update. Nggih paling anyar Oh, nganti iya. paling kawak wis. Wah iya ya. Bengi iki ya ditunggoni Cak Kancil bareng. Makasih ya Mas Kancil ya. Ya. Ya tekan kene bareng ya adoh. Nggih. Cak Kancil karo Cak Joyo gurine ya. Iya. Iya iya. Coba iki presiden sing nganu, Jo. Sing pundi Pak Igit? Sing saka Blitar, Jo. Oh nggih, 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 nggih. Slendro saka Papit, slendro saka. Wah, iya. Nek mau Mbak Niken. Wah, Saniki Mbak Yosi. Oh, sing saka Blitar, Blitar. Ning nong mama nem yo. Copodo nelongso jamane jaman rekoso. Kudune rasa ngomel, atiku tentrem nyambut gawe karo seneng. Olat aja badang yen dikongkon yo sing Dalu Mbak Yosi. Dalu bujange Mbak Limbok Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Piye karaktere karo Niken beda ya? Beda. Niken iki lemah teles sembarang dengah pantes. Ndak iki. Sing iki lemah ketiga iku gempal kabeh. Gempal. Angge wong piyayi nek wis semesel lah. Wis. Nek aja nyepelekke jenenge wong kasar iki ana pentingane dhewe-dhewe. Nggih ta Pak Igit. Lah nek kerja bakti terus ana omah kobong ya Yosi sing iso merantasi gawe. Nggih lah nek omah kobong kerja bakti lah nek ana wong mati kon ngedusi. Oh iya iya. Apa ora urip meneh mayite. Kok iso mayit urip neh iki piye? Tapi yang Kan secepet toh, jarane lek memakamkan jisim itu harus secepatnya, rasa nunggu suwe-suwe. Kayak nyapa lo dinteni suwi-suwi. Wong ya wis meninggal, kan yo gek ndang sowan Gusti, dipacaki sing apik. Walah. Ngomong kok juablasan. Lah ngedusi mayit ki duelane lah nek banter nggon bangkean apa ora keri mayite. Ora ijen Mbak Yosi karo Mbak Deni. Oh. Ini Gang Saran Ro. Ayo, ayo Den. Ayo. Woi. Woi. Tak disetop. Setonop. Dadi ya. Iki ape dadi ta nyetop to Pak iki. Yo. Request saking Pak Parwito. Napa menika? Mbak Yosi kalih Mbak Deni. Deni. Ah, menika request Gerajakan Banyuwangi langsung, Wih. Bro. Ah. Asli niku nggih. Asli, heeh. Bapak Suparwito matur nuwun menika kakakipun Bu Lurah. Nggih. Nggih, sembah nuwun. Kok bar iki lagi Mbak Niken salindri meneh. Niken ben ambekan sik. Oh iya. Menggeh-menggeh ngatur napas. Menggeh-menggeh ngatur napas. Nggih, nggih, nggih. Disimak saka Taiwan barang Mbak Ira sembah nuwun, Mas Irwan Jaken Pati. Ya Yusuf. Pak Kades Wulu Tengah. Nggih. Coba mumpung sing nyaron handal-handal kabeh. Wah, Tak delok mau alah nartike capinge apa ngambang no. lho gamelan Lokonanta lho Pak niki. Gamelan Lokonanta. Lokonanta lho Pak niki. Ngambang ora ketabung. Handal jepit. Konggone swarga. Buka saka narki ya Mas Narki. Ah. Dek Narki, buka Dek. sing apik, Dek. Ya Aja kaya ngono, aja mempermalukan kakak, Dek ya. Ayo, Dek. coba Gerajakan Banyuwangi Mbak Yosi karo Mbak Deni. Deni. Dados. Gerajakan
Luar biasa Mbak Deni ngundang nganjuk. Karo Mbak Yosi Blitar. Walah ameh kaya lagu etan tenan. Jawa Timur gudange pesinden. Nduk niken Kediri Mbak Yosi Blitar Deni nganjuk. Jawa Timur. Jawa Timur. Jawa Tengah. Yo kalah karo Jawa Timur perkara sinden. Nggih nek perkara sinden. Coba ganti nduk niken Salindri. Nah, wis ben wis istirahat sawetara ben anu ambekan. Jumeneng neng. Neng neng nong nong padang bulan neng pasisir padang ngopo aja? Nek menawa ditabuhi. Kete kanca-kanca wis males nabuhi kowe. Kowe mbok sekali-kali ganti nabuhi kanca-kanca. Oh, nggih. Ya pirambara kowe nanggap cakraning rat klenengan ning dapamu ngono piye. Ayo, ngaleh nggon. Sapan prei cakrane rat iki? Angger kowe prei aku ya prei. Ayo. Ning nek mergawe aku tetep prei. Yo ora kok bareng kok ya. Oh, nggih. Gawan kok ya. Kapan iki kapan do prei? Ayo gentening ndopo, ayo. Sesuk aku prei. Dah masak. Nek ngono padha. Nggih nggih. Menika nganu nduk niki ana request pujaningsih. Nggih. Pujaningsih Jo. Oh, niku nggih termasuk lagu ngehit Pak Igit. Oh iya ta? Nggih. Engko nduk niki kan yo ben nembang laguku sakarepmu. Ya. Niku mendinten kula nekne lho Om Igit. Oh nggih, kula nggih nyetel mayang. Langsung jenengan badhe nggekne kula lagu. Kula antosi lho ket sakniki. Oh iya, sesuk dadi lho. Nggih lagu kaya nglempit sarong sesuk dadi. Lho, ahline kok aku. Sebenarnya kok nggih lagu nggih perkara sesuk dadi. Lah ya. Perkara sing apik. Sing apik. Perkara kabecikan. Milah-milih Nggih, niku pujaningsih. Pujaningsih. Malam hari ini kanca-kanca UMKM menawan bae do tumplek-plek muga-muga laris kabeh. Amin. Nggih, deh. Ki muga-muga dadi agenda rutin pendak tahun wayangan ini terus. Leres Pak Igit. Sing mayang aku karo Cakraning Rat bintang tamune Mbak Niken Salindri. Lah kula. Ya urung mesti dagelane sing lanang sogon tak ganti. Oh, alah. Heeh. Mergo nek sing lanang ajeki juarei ya. Nggih bener. Muga-muga lah dalange aja genti nggih Pak Igit. Aja. Ora tetep kaya tetep katut. Nggih. Ora ketang pelawake sing lanang ono liya tetep katut tak kon delok kuwi jo minimal. Yo penggembira iku penting. Penggembira. Ya, lagune Pujaningsih bersama Niken Salindri. Yo. Terus dulu senadyan tatan andangu nanging wustu makeng
kalbu babar pacar pindho sloka binabar sapisanan jalan kang asta kaya wasanto sumerga apa iya iki terasma
sukses. Pancen sing ngendangi ngecelikke sing balung ngono. Jeng dikira jeng ternyata ora. Tujune kok narik ngene tangane. Tujune kok pas keram dekne. Ora kecilik dekne. Yo kuwi sing videone viral Mas Rangga sing nyeklekke dembung wilah 6. Wah, sing nonton ana 89. Terus bar ngono ingah-ingih. Ora kuwi stok wilahku ning omah kae dadi anggere coklek terus dipasang neh ngene iki. Maksudnya tak cukuk nih gamelane awang tak pasang. Jadi sampai gue awang kari nemu remukan kabeh. Iya. Iki nganu Jo. Nggih. Ini kan 2012 wis nembang laguku Sakarepmu. Oh. 2012. Berarti cek Ini cilik. kan ala-ala isih bocah sampe ngono. Heeh. Saiki ya sih bocah. Oh iya. Bocah gede, biyen bocah cilik. Nggih. Aduh, Cek. Ayo, sukses selalu lagi Amin, naik amin. daun. Jaranan duwe, campur sari duwe. Oh. Jolang wis rasa-rasa nduk mantune nanggap campur sari Mayangkara. Mayangkara. Oh, heeh. Koro Pak iki Kara. Koro ki jaranane. Oh, jaranane Mayangkara. Mayangkara. Campur sarine Mayangkara. Mayangkara. Aduh. Campur sarimu jenenge apa, Jo? Kula ngantek lali Pak iki. Mergo suwe ora tau tanggapan nganti lali ya. Kula ngantek suwe ora tau ngurus ora dadi lali ya. Ini melu mayang wae ya. Nggih. Mayang wae. Kapan-kapan. Oh iya. Iya ki lagu Made in Rembang. Judulnya Sakarepmu. Kuwi karyaku tahun 2012. Walah niki pun pirang tahun berarti Pak. Wis 13 tahun kepungkur. Pun diulang tahun nih Pak iki. Oh iya, tak sumetke bediyang. Ya, Seling ta, Nduk? kelingan Insyaallah. daya ingate apik kok. Coba. Iki nek salah lirike pripun no mikir? Mboten napa-napa. Dituntun Mboten karo napa. kanca-kanca. Mboten napa-napa masalah. Wis anggere lirik Mbak Eni, Mbak Yosi, Mbak Imang wis dadi. Dadi lirik-lirikan nggih. Dadi lirik-lirikan. Iya. Sakarepmu Made in Tawangsari Rembang vokalis by Niken Salintri dados. Ah
tangan untuk Nduk Niken Sawitri. Wah, isih hafal laguku. Karya Pak Igit tahun 2012. Makasih sih digo campur sari Mayangkara. Terima Sesuk tak kasih. gaweke lagumu temane apa Sing kados ngeten iki lho, Om, sing centil-centil ngoten iki. Weh, lho. oke. Judulnya uga centil-centil, malah apik sesuk. Judulnya centil-centil. Centil keong. Gendang keong kuwi, keong Oh, keong. kentil. Oh, iya. Keong kentil. Kentil ora centil, Ya, sesuk. kentil. Centil-centil si cabai rawit. Ya. Iya. Iki Kecil-kecil. Gugong iki bertiga iki dibantu karo bareng Nduk Niken. Niken, Weh, iya. Ngene. Lila mele. Kitir sumilir, dadi duwe pengalaman ono Melani karo Lila. Indri karo Lila iki. Aku Niki sindene jenengan kurus-kurus lho. prihatin. Lah kok lek dijejerne kula kados Mboten. 1110. Duk kakek mikir kok duk kakek mikir. Ayo ngatik. Aku kan jadi insecure. Iya ndak apa-apa. Iki Orang do poso prihatin Senin Kemis. Mergo sindenku tak kon prihatin ben Cangkraning Rat rame tanggapane. Lah iki ngatik Senin Kemis. Posone apa ambekane? Posone. poso. Sampeyan lek kon milih papat iki sampeyan milih ndi? Aku milih sing cedhak nduk nek adoh kakean ngebis. Sing cedhak sing ndi? Iya niki. Tak kira Bu Yuyun. Bu Yuyun niku gasang terus saya. Oh, Niki tasik sekolah sedaya napa sampun lulus? Niki kuliah Nduk iki. Oh, kuliah Mbak sampun Lila kuliah di UNES. Ya. Fakultas Bahasa dan Sastra. Heeh, nggih. Sastra Inggris. Nggih. Mbak Melani Universitas Terbuka. Manajemen apa Nduk? Manajemen ya. Mbak Indri menika Universitas sampun tertutup. lulus. Dulu universitas tertutup. Enak terbuka, enak tertutup. Nggih. Lagu saka Kediri lagune Nduk Niken. Napa nika? Karya Pak Gedug Siswantoro. Kitir Sumilir. Heeh, Kitir Sumilir. Tak dongake sinden-sindenku sok ben dadi bintang tamu kabeh kaya Nduk Niken. Amin. Amin. Heeh. Jenengan piye kok nek dhewe sindeni tadi Kowe ora ngerti cah cilik-cilik sing melu sinden idol kae. Oh, Ndek ngene isih bayi-bayi. lah. Bu Yuyun sesuk bintang tamu teng putih PT Remason gitu. Oh, sing carane Mbak Eni dadi bintang tamu, Julang Campursari, Mbak Yosi bintang tamu, ketoprake Pak Bak. Oh, iki sampe dadi bintang tamu kabeh. Amin. Iya, coba lagune Kitir Sumilir, Mbak Lila, Mbak Melani, Mbak Indri dan Nduk Niken Salindri. Dados.